walang kekek walange kadung wangsa wangsul sampun ngaturaken walang kekek menika asli saking Madura. Laras Rama ingkang memasyarakatkan Ibu Hajah Waljinah. Populeripun dening Ibu Hajah Waljinah. Nggih. Perpaduan Jawa Timur Jawa Tengah bersatu nyengkuyung budaya Indonesia. Leres. Iki lambang persatuan dan kesatuan. Cocok. Oh, iki sing diarani bersatu yo ngene iki. Dadi nyawiji dadi siji. Ning iki bengi sesuk ki ana sing wong ora iso bersatu. Kaya sesuk kapan? Sesuk malam Minggu Bayu lho kebangetan. Apa meneh? Ing atase bengi iki Pak Anom mayang dijak lho. Sesuk mayang Pak Anom ora dijak. Piye ngono kuwi? Cumantaka. Aku nusil. Loh, ora ngerti digawe becik. Ngono ki rak kena diarani nandur pari tukule suket teki. Kowe aja meneh kok Pak Anom, aku ora dijak. Nah, ning dalane arek kowe karo sapa? Apa ora ngatekke ngendikane Pak Anom to? Siapapun dalangnya tidak masalah, yang penting dagelane gareng lho. Bener kowe nek ora tok jak. Lho kok bener to? Ora ya. Kowe iki ngewangi sapa? Ora tok jak iki bener. Ngejak aku wae. Mosok aku karo Pak Anom ra dijak. Sesuk ceki mawon Pak kalih kula Pak. Main meneh wis kandhane main ora entuk. Kok bola-bola wis aku ki ora main, aku ngabotoan. Ya tunggale kuwi malah. Oh, boto karo main Bit. Kuwi ora ngabotoan. Ngapa? Totoan. Nyat padha wae stali 3 uang. Nggih. Ora kena. Kula mau ngilingke kalih Mas Gareng. Napa Rama? Sampeyan ku nyambut gawe direwangi melek ben bengi. Nggih. Jengklekan ben bengi. Nggih. Kok entuk duit terus dienggo main ki apa? Pituwase apa? Lho, ora kena kuwi. Entuk-entukane apa? Muspro. Lah nggih. Sing dikandhani kowe Yo yo. ngeyel. Kowe iki anggere kuwi senengane iki sing ngendika Pak Anom lho dieyel. Sorry aku ora tau jenenge ceki, remi, domino ora tau. Lho. Sini. Lah iki Pak Anom nggih Wakil pelajar kok njur ceki. Lah apa? Bandar buntut. Nah, saya nemen. Ndak boleh. Ngene lho. Ora ketang sethithik yen temonjo, mula ana tembunge aja sumengko waton kasil, aja sumengko waton temonjo. Dadi rejeki diklumpukke nadyan sesithik ning ditanjake. Sing wis sing cethok. Urung. Aku wis e. Lah aku kok urung. Kowe bar jamu apa? Oh, kok bar jamu. Sing jenenge wong main ku ora ana sugih perkara main. Wis ditenono. Dadi kowe menang ki ming diojok-ojoki dening setan, menang njur sesuk men karep main.
Ora ana kowe golek tangga tanggamu arep menang kowe banget sesuk entek-entekane ya rekoso. Betul. Ora kena kaya ngono kuwi. Nggih, alung diklumpukke duwite nggo nanggap wayang. Sing jenenge nomer ki para wong kucluk. Ngopo? Ana wong tabrakan ora ditulungi wonge sing dideloki nomere dhisik. Nomere pira ya? Lah iya to. Lho kuwi wis bayangno. Nek ora mingirke blatir ora. Aja meneh kok tabrakan kepaten kowe ditakoki kowe umure pira? Ngono iki. Kuwi durung kaya ngono kuwi durung ana sing njaluk apa nomor nang gone pepunden. Kuburan. Tau rame kuwi nganti negor wit barang. Ngopo? Dikeki nomor karo sing tunggu wit randu alas. Blong. Ngamuk. Sampeyan ngapusi kula, Mbah. Kula tuku 39 metune 55. Ngapusi. Kula entek akeh poman kula dol. Sing tunggu ya mangsuli. Apa? Apa meneh mek kowe aku ki sawah barang bablas aku ya mergo keblongan nomor iki. Aku njur gantung. Nasib. Oke, Pak. Bol dhek mati ya kentekan duit. Ya gak apa-apa ya kita tinggalkan yang negatif, positif kita jalankan. Nah, ngono kuwi. Ngene iki ya positif mirsani wayang karo tirakatan. Kula jeng takon Mas Garing. Dalem Rama, Apakah arti tirakatan dan tasakuran? nun sewu, tasakuran itu mensyukuri apa yang sudah terjadi. Nah, jadi mensyukuri kaya iki tangsel ki umur 9 tahun, iki disyukuri. Lah, menawi tirakatan niku prihatin nyuwun kagem ingkang badhe lumampah. Untuk tangsel mencapai umur 10 tahun nanti supaya semuanya selamat, masyarakatnya, pembangunannya bisa berjalan baik. Amin. Itu tirakat. Lah bengi iki nek miturut kowe tasakuran apa tirakatan? Iki syukuran. Wah, kleru. Oh, kok kleru karo wek sapa? Kalau nek Mbah Mangun, Kok malah belayar yang dindi. iki sing bener kuwi tirakatan. Lho, lah ya. Udu tasakuran. Ning dalam rangkane tasakuran. Ora tirakatan ya tirakatan wong mau bedake kowe dhewe. Mbok kena sing digugu to conrongmu iki. Iki ora dicontok dipincuk kok. Ya tangkirmu kuwi. Iki acara dianake syukuran ulang tahun tangsel. Ora tirakatan. Sing bengi sing nonton iki lagi tirakatan. Ayo acarane tirakatan wae. Wong ulang tahun iki tanggal 26. Dadi ku urung lakon. Nek wis tanggal 26 kuwi jenenge tasakuran. Kuwi omong dhewe ora kena digugu men. Lah aku ya ora ngerti kok berarti tanggal ora ngerti tanggal piro? Ulang tahunnya tanggal piro? 26. Sesuk saya yo jaga kene, jaga kene. Jagake piye? Wayangane. Lah nek ngono nek perlu saiki matur Pak Kapolres. Apa? DP-ne dijaluk dhisik. Loh, Apa malah Pak Kapolres dikei panjer wae? Kudu nanggap awake dhewe. Walik no. sing maringi DP Pak Kapolres. Ora, saiki ade tampil beda. Ade nyosi Pak Kapolres. Lho kok Pak, iso? jenengan kudu ngundang kula. Lho kuwi kok paugramu apa kok sing ngekeki DP awake dhewe? Ah, dagelan ki do takon paugeran lho. Dagelan waton mlenyeh kok kowe iki. Ya tombok ya sida ya ra sida. Loh, gagah. Lho kok Lu gagah dagelan wani mandiri Kapolres ki apa no? ya perkarane kuwi gagah ning sesuk seminggu ra ngliwet apa ya gagah. Mergo anak bojone. Heeh. Pateni. Alah. Ora sudi. Yen aku mateni bojoku ya rugi bojomu. Wah bojo kok ngarep burine ora ketok. Loh. Kowe aja sembrono kowe. Lah bojomu iki kayak bojo apa kotak salon. Lho kae iki nggo omah tawon arep ngerti kowe. Aku kowe ngono saiki tak takoni. Kowe ngerti wit? Wit gedhe kae. Gosek rumangsamu aku picek to piye takonmu ngono kuwi. Kowe ora picek ning lamur. Ya ngerti wit kok kaya ora ngerti. Wit bunder ngono kae. Heeh. Ngarepe ngendi? Mburine ngendi? Ngarepe ngendi? Ah, aku nek ngono iki bojoku kaya kotak ngono. Wong bojo dhewe kaya gentong ngono kok. Lho, ning lak iso diseni. Lho, aku tak iya wae kan. Oh ya padha iso diseni. Sik wit kae ngarepe ngendi? Ah, ngarepe ngendi? Mburine ngendi? Ngendi wit iki? Ora ngerti kowe. Piye? Mburine iki sing kerep diuyuhi kuwi mburine. Aku wis krasa. Aku wis krasa agar wong tukangmu
tukang nguyuh bar nguyuh nggawa obat ki ya kowe iki. Kok nggo obat piye? Kuwi ning lelakon ya kuwi perkara nguyuh ning mburine iki. Lah terus nggawa obat bar nguyuh diobat abetke ngono to. Sopo? Arek kowe Ora iso le. ngopo? Ora tau obat abetke. Lah mbok apake? Tak tutul-tutulke. Oh, potonganmu bentik. Lah kok sik. Apa? Lah kuwi yen wite wit biasa yen wite wit sembojo lak metu tlutuhe. Yen mbok tutul-tutulke terus kena tlutuh piye? Malahane kaya nganggo masker. Kok Omonganmu ora karuan. Kese iki nang dongeng perkara bab nguyuh ning mburi Mas. oh ki dirwoki Pak Anom pas nguyuh pripun, Pak? Garingetan kok aku mau nyeritake. Oh, lah pripun ceritane pripun? Ngene. Kira polisi kira kurang anu to. Personil kurang to. Nggih. 220 juta kayak polisi ini pirang juta. Nggih. Nganti di rewangi gawe polisi patung barang kuwi. Oh, nggih, pinggir jalan nika. Kuwi. Terus pripun, Pak? Lah Gong kowe ngomong ta, Gong? Mbah aku isin. Mau nglakoni kowe kok, Gong. Ngendika Mas Bagong, ngendika. Ngendi ta aku kira krasa nguyuh. Nggih, nggih. Golek nggo sing sepi. Aku terus nguyuh ning mburine patung polisi kuwi. Bar nguyuh piye, Gong? Terus melu bis neh. Nggih. Bablas. Tekan terminal sijine krasa meneh aku nguyuh. Oh, Nang pinggir. Terus aku nguyuh ning nggon mburi patung polisi, tak ora nek patung bae polisi tenan. Wah, kayu kaget aku si matanya nggak lihat ya. Wah, sorry Pak, bae tenan tak kira mau kaya patung bae polisi tenan. Mburi patung ya apa sadurunge nguyuh ki ora digagapi sik ngono ya. lah iya ta. Iki daging apa cor ngono? Sik to, wong sing jenenge wong kesusu selak geblet. Nggih. Iki mesti wong mau bar saka patung iki wong ya peteng gone ora ana Ya dikira patung. Sing to mestine iki angger iki ciri khase, angger bar nguyuh kuwi angger sing duyu iki ngene. Kuwi wong sing nguyuh to ngene iki. kok ora lah mergo duyu ya keri. Wah yo kok ana Pak Anom yo. Ora lakone Pak Anom iki neko-neko wis Ora lakon aku ki ndunge Bagong kuwi. Oh boten sampean to, Pak? Tak kira Aku wegah mula nguyuh nang nggone sak nggon-nggon sing pernah. Sing titis nggone sing rapet. Aku tau nguyuh nang ngisor wit malah isin. ngapa? Disindir karo manuk cilik-cilik kuwi. Ngapa? Ngunekke bareng nguyuh cilik cilik cilik. Cilik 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 ngono. Sing cilik apa nek? Manuk iku muni cilik cilik cilik. Sing rada gedhe muni ngiwo ngiwo ngiwo. Kok dunekke nggon aku cilik tur ngiwo. Ayo tak wangsuli. Sorry Mas, mau tak kunci setang. Aku ya mending. Mulai yang ngiwo terus. Ya sok menawi yen nguyuh iki golek sing ora ana manuke. Nah, ora ngerti kok kaya Mas Bagong iki mau wong kesusu. Celak geblet nek nggo mobil dhewe iso sak nggon-nggon ning pom bensin. Nek melu bis umum nggih Mas Bagong. Nggih. Wong ki ora ngerti kahanan kaya Aku tau nguyuh Lah karo melu bis PO Haryanto kuwi terus mudhun. Lah kok Nggih. krasa pipis. Nek nggone Aku ki nguyuh karo Melayu tau lho. Nguyuh karo Melayu tau. nek ndi? Lho lah ning pinggir dalan ana truk tak nggo aling-aling truke mlaku kuwi terus aku men Melayu sisan to. Tibane ketok. Aku cara konsisten. Apa? Aku ana bok mandek ngono setor dagangan ngono aku nguyuh ning kono. Boke liwat mlaku. Aku ora mlayu meneng wae ngono wae. Napa? Tak monggo. Oh edan. Oh, nek perkara. Wah, niki sing Aku diarani. ngrebuk wong yo cabange pirang-pirang. Lho niki pancen lho niki malah justru sing diceritake ngeten niku justru kejadian sing nyata, Pak. Nggih. Mboten kaya wara. Makanya biar tidak membuat apa ki sesuatu yang memalukan, jagalah segalanya. Nggih. Etika, sopan santun, kebersihan. Nggih. Aja ngrugekke wong. Sebab kebersihan itu sebagian daripada iman. Dadi awake bener. kudu yo netepi kahanan kaya ngono kuwi. Engko ndak dicontoh anak putu. Mula ana kata-kata mutiara sing nyebutke guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Awake dhewe wong tuwa iso kena tepa tulodo tumrap putra wayah sak piturute. Betul. Anu.
Kaya bojoku karo apa kaya ngapa? Sopan. Ngajeni nesu kaya ngapa? Ora tau ngunekke sak dhuwuring tenggak ngene. Cangkemmu. Ora tau. Mboten nate Mas Petro. Sing diunekke mesti kene medhon wong sopan kok. Ora tau muni cangkemmu, mesti kene medhon. Paling-paling ngono. Oh wong lanang ususe brodol koler-koler. Ning tetep di bawah. Enggak. Ning brodol. Koler-koler niku wau. Kula seprene disebut marwata kawer kuwi mergo kowe. Yen bojoku yen padu karo aku basa kok. Lho, bojoku ki trae piyayi yen padu basa. Alah Mas Gareng panjenengan niku ados pundi? Tiyang jaler kok mboten saged sembodo. Pancen panjenengan niku bojo segawon. Oh, basa piye? Ayo. Piye? Segawon ngerti ora iki segawon? Lho, apa? Asu. Lho, nek lak basa. Basa karo ora basa ki nek asu ya asu, Nyok. Nek bojone Gareng aku ora maido Mas Maroto. Lho iki lho ngerti, Pak Pirsa. Wah, wong lanang gematine ra kaya bojone Gareng. Lho. Tenang Gareng adus didosi. Lho, dianduki. Mangan didulang. Lho, lunga nyandini dibopong. Lho. Aku lempoh Pak niku, Pak. Tuas tak yoni iki. Ora bojoku ki wong iki nadyan ora iso maca, ora iso nulis ning ilmu titen. Bali nyang nguyuh mau. Nggih. Aku nguyuh tuntas. Aku ki nguyuh gawe jenengku Bagio. Dheweke nyarang iki ora Bagio Mas, wong kurang titik lho terus diganepi sur. Wes. Nek kuwi bojomu melu nitik ora dadi titik. Apa? Tulisane mbleber ora karo. Nek bojoku lho. Oh, bojomu ya wong. Utuh. Apa? Wedhus. Bojoku ya mbak-mbak kaya ngono prigel. Pinter golek duit. Syukur bantu kebutuhan rumah tangga. Ora ana wong pintere golek duit kaya bojoku. Usaha neng kaos kaki barang ya weruh, tak simpen neng sepatu ya weruh. Bojoku pinter. Kuwi ora golek duit. Kuwi goleki duitmu. Kuwi dodosi sing lanang. Kuwi ora golek ning goleki duitmu. Iblis ki. Ate piro? Semene iki mau entuk semene ora iso, mesti ana liyane. Iki kene iki bojone ake dhewe ning omah ora iso turu lho. Mbok ngene iki sing ora konsekuen Pak Anom ya. Awake dhewe wis ngrembug bojone dhewe. Pak Anom, bojo sampean mbok dirembug to Pak Dewa. Wah, aja cuman rokok kowe. Pak Anom ora wani ngrembug, wong ki nderekke awake dhewe lak ora nderekke. Sing dingendikake Mas Petro kuwi ya wong arep apik ki 10 macem warnane. Betul. Aja ngurusi urusane liyan. Betul. Nek kowe karo aku sing ora masalah. Betul. Ngerti betul itu? Apa? Bebote ucul, taline metu. Nah, tapi ingatlah di balik kesuksesan, di belakang kesuksesan seorang suami, istrinya selalu berperan. Ning eloke Mas Maroto bojone Gareng iki kita ora tau padu. Ning wis tau padu pisan Reng. Nggih. Kae piye Reng? Ya bojoku padu kuwi ora tau kejaba basa tur ora tau muni neka-neka. Ning ya kuwi mutung. Piye? Nek mutung terus piye? Turu mengkurep bayangke. Ora iso digarap to. Oh, ya dibringkang no. Ah mboten iso wong kelet dialteko kok, Pak. Oh. Seminggu sing bodho kowe. Ngapa? Wong iki mula kaya Tangerang Selatan iso maju mergo sumber daya manusia. Betul. SDM-e sing kudu dipertaruhkan. Saiki turu mengkurep ki ayo ambene dikrowok sithik. Mek ngono. Malah sulit amat sih. Masih dikrowok ya ora tekan wong aku ya tau nguyuh nang wit dhuwure manuk kuwi mau kok. Piye? Cilik. Wong kowe sing ora bener iku. Wong ambenku ki ora model ambenku, ambenku amben langsung. Ngene Reng. Napa Pak? Gandeng kon okol kuwi kalah ya akal piye? Lah iki dingendikake
Bojoku kuwi wonge kalem ora kensor, sembodo paribajan. Akali. Nah, piye akale piye? Akali golek spanduk jamu ki entuk tak nggo kathok spanduk jamu bojoku weruh nangis gugu. Aduh Mas, aku nyiksa kowe, aku njaluk ngapura, aku salah. Sik, kuwi sambung rapete apa kuwi? Lho kula ngangge spanduk jamu lho, tem mriki tulisannya berdiri sejak 1918. Wo, gedara. Bayangno kowe. Berdiri sejak 1918 wis kaya cagak gendera mburi iki. Kayak cagak gendera ora nganti 50 tahun lho. Lho, lah kuwi dicat 19 18. Wo, piye? Apa ning saiki wis kukut, kuwi wis bangkrut. wo Nyonya menir to kuwi. ya ora Wis. Aja dicethake to. Engko ndak bingung penonton. Anjur bojomu piye? Sikape bojomu? Nangis, aku sing adi-adi lek. Oh, bagusi. Kemelinti to, Pak. Bagusi. Jeneng wong lanang ning digon. Angger sing wedok kalah, bagusi ra. harga diri. Lah kok bojoku males golek akal genti. Apa? Entuk spanduk pabrik anyar dienggo rok. Bar nganggo rok spanduk pabrik anyar metu ki tak geret. Aja nduk remuk kowe. Apa to? Lah spanduk pabrik anyar ning kene tulisane ada lowongan. Pikir bayangin sing nglamar wong 5 apa ora bari keser-keser bojoku. Kuwi wae sapa? Bojoku. Wis esuk tak nyangane nek Malah. lowongane kuwi lho. Wis lowongane wis tak tutup deh. Aku metu mburi. Oh iya. Pancen bener kok nek bojo dijak yang jegur jurang iki cepet kae. Cepet Lho, ning ngeten lho Pak. Gunung marek. Najan iki ukara kula ketoke kok jegur jurang. Ning sejatinya ambil intisarinya. Di dalam hidup ini, dalam posisi apapun, dalam jabatan apapun, dalam kondisi apapun, kalau menghadapi orang okol, mari kita hadapi dengan akal. Tentunya akan mendapatkan solusi yang baik dan benar. Ya nokol karo okol engko dadine cerah bubrah. Oh ya wit gedang ngawuh pakel. Apa? Omonge gampang nglakoni yo angel. Bojoku ki darah dingin. Bojomu ya wedok. Udu Apa? banci mau kae. Piye? Darah dingin. Darah dingin. Wah, makani kucing Nggih. dicakar kucinge. Mek diitung. Ji. Ora diapa-apake dit ora. Siji. Jan. Pindhone meneh, makani cakar meneh. Terus Hitungi loro. Jan. Sabar. Sabar, sing ping 3. Cakar meneh. Sesuk kucinge pateni. Bicare sabar. Aku yo nesu to. Heeh, nesu. Kucing ki kucing larang, kucing Persi. Pokoke macem-macem tok hitung ping 3 njero tok pateni karmu piye? Ora nesu bojoku. Ya mek ngitung. Siji. Oh, nek ping 3 mati lah. Aku ora wae. Jare sabar. Darah dingin mau. Aku darah dingin kuwi mau. Wah, duwe bojo. Ora kok bojomu darah tinggi, Bu. Apa? Darah dingin. Mergo bar mlebu kulkas dadi darah dingin. Iya. Darahe beku. Nggih, kan. Ayo, Mas Gareng ngundang Mbak Eka. Mbak mung sak tembang sluku bathok kuwi ya dhuwur banget jero werdine. Pripun Rama? Sluku bathok tegese urip kuwi aja mung do nyambut gawe wae. Ya ta? Nggih, Aja dintekke nggo nyambut gawe. boten menutun. Nek wektune leren ya kudu leren. Laras. Kuwi kanggo jaga kondisi jiwa lan ragane karena ben bisa seimbang. Laras Rama. Ya ta? Tembung bathok sing dikarepake kene sirah. Oh, bathok nu perlambang sirah. Nggih. Bathoke lailo. Niku mujudake wong sing zikir. Oh, bathoke lailo. Nggih, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bathoke lailo zikir. Nggih.
Sirah ya kudu istirahat kanggo dikir. memaksimalkan kemampuan pikirane. Laras. Nek ketika zikir kuwi eling nyang Gusti Allah, saraf neuron sing ning nggon otak kuwi bisa kendu. Menawi kagem zikir. Nggih. Eling nyang Gusti Allah kuwi bisa tentrem ning ati. Amin. Sirama menyang Sala. Sing dikarepake iki sirama adusa sesuciya wuduwa. Menyang Sala kuwi menyang Solata. Nyang Solata. Nggih. Oh, dados mboten sirama ning mboten sirama ning sirama. Nggih. Sesuciya. Nggih. Oleh-oleh payung moto nek gelem sujud yang Gusti Allah kuwi bakat oleh-oleh yaiku dipayungi dening Gusti Allah. Diayomi dening Gusti Allah uripe. Pengayoman. Nggih. Mak jentik lolobah lah iki. Pripun Rama? Tegese sing jeneng mati kuwi tekane ora dinyono-nyono. Nggih to? Nggih, anu wektune tidak bisa diprediksi. Wektune mboten tentu, nggone mboten tentu, sebabe nggih mboten tentu, mboten nggih, ngertos. mak jentik ngoten mawon. Nggih, leres. Wong mati ora obah tegese nalika mati mau wis teko kabeh wis terlambat. Gitu. Kesempatan kanggo ngamal wis ilang. Leres. Gitu. Wi yen obah medeni bocah tegese akeh sukma sing nyuwun supaya diuripke meneh. Ning Gusti Allah ora marengke sebab nek diuripke meneh engko malah akeh mudarate. Mergi pun beda malah medeni. Nggih ragane pun awon nggih. Nggih. Bentuke sing medeni. Nggih. Yen urip goleka dhuwit. Nah, iki perlambang utawa ngandhakake kesempatan dienggo ngamal ya ning donya iki. Gitu. Ora kok sok ning kono alam pati iki kleru. Ning kono kuwi ora untuk bercocok tanam. Nggih. Ning kono mari ngunduh wae penggawe. Dados anu goleka dhuwit itu maksudipun goleka pahala. Nggih, mumpung isih urip. Nggih. Oh, nggih. Ambak mung sak tembang seluruh bathok ning ra. Becik to sing dikarepke. Kuwi sing tak omongke nganggo semu ki nek piyai Jawa kuwi nang kono kuwi dadi wong ki ora njur gampang. Oh ki ngene sesuk ora usah dieling-eling sesuk ngono meneh. Ning digoleki inti sarine piwulang ki nang ndi to? Nggih. Kabeh tembung ki mesti mawa pitutur. Simbah-simbah dhisiki anggere ngendikan ora kok mlaha ning sarwa sinanggit ben nggo mencerdaskan alam pikirane si bocah. Rasa kuwi mau aja ngidoni sumur, ndak suwing. Aja lingguh bantal. Ndak udunen. Lho kuwi yen nyapu sing resik ku ndak bojomu brewok. Oh, kan mek ngandani supaya tumindake iki bener. Nek mangan wong wedok aja ning ngarep lawang, engko ndak ditampik Joko. Tampik Joko ya engko golek Bambang to. Apa? Ya ditampik karo Joko golek Bambang apa Heri apa Teguh. Ya Joko nampik ngono to ya. Si Joko kuwi. Heeh. Joko bojone 6 lho. Malah gladrah yang titi. Ngomongamu ditampik Joko. Wah. Wah, barang uang ngono ambune kok petetok mak pereng. Kok bar mangan batang apa kowe? Iya, kuwi Mbak Eka kuwi. Dinapake niki enake, Pak. Kon klekaran kene wae dak-dak. Ayo terus aku ki takon tenan maksude ditanjake apa jogete apa suarane kok didak-dak. Ayo wis sing milih wong didhawuhi Mas Petruk iki wis sing milih. Sik Mas Anwar tak tekoni Mbak Eka. Nggih. Apa niku si perawan nek kepengin di bojo no, bojo sing piye? Sing lanang sing piye? Nggih, sing potongane piye, sing watake piye? Sing setia, sing sayang kalih wong wedok. Sing gemati. Nggih. Ane mek sayang wong wedok aku paling sayang karo wong wedok. Masa? Aku sayang karo kowe ini ya ana wong wedok liyane ya tak sayang meneh. Aku sayang-sayang. Lah, aku ora masuk kategori, ya aku masuk kategori ini sing wong lanang wedi karo wong wedok aku. Masa jeneng wedi karo wong wedok? Wedi kok bojoku yen nesu mekrok. Lho, ya merak. Ya bojoku kae. Bojomu iki tikus wirok apa kok mekrok?
Le, apa bojomu ki mekrok ning kan bojomu ki elok tenan, didik anak-anakmu ki apik, ngajine ya apik. Lah anakmu pinter ngaji kabeh kok ora matur nuwun karo bojomu. Iki lho sing ngerti wis tau dolan ning omahku iki. Oh, anake lek gareng lho Pakde. Oh, alhamdulillah. Katam yang Al-Qur'an. Al-Qur'an niku hafal kabeh. Surat-surat Al-Qur'an niku hafal kabeh. Surat Yasin yo hafal Pak turu nganti diwacane Yasin kok. Wah, sesuk tak nikah masal lho kowe tenan. Omonganmu ra enak. Anakmu lho lek pinter. Wong ora apa-apa wacake surat Yasin iki. Weh, terus bablas yo bablas mari-mari ngono. Wah, rupamu ayu aku seneng. Kowe iki weruh pit wedok wis seneng apa meneh. Wong wedok mek arep ngedol wae. Aku weruh pit wedok kudu numpaki. Ayo. Kaya mau kan udah cerita pengalaman bablet nguyuh to mau. Kowe ya tau. Kowe ya tau ya. Aku isen aku. Dadi kowe iki ora mung doboli tok. Ora aku ning mbahku. Oh, lah urusane apa wegah? Iki ning janji lho. Nek ora saya jenes tak kampleng kowe delok. Ora Pakde, mbahku jenenge wong wis sepuh kan nek maca Quran kan mbahmu kuwi. Ora pati cethak. Dadi nganggo kaca sambung. Lah dilala kebelet nguyuh mlayu ning mburi, langsung gira-girat. Ya Allah Eka, dene semene gedene kok, semene gedene. Apane? Lah iki. Lah wong kacamatane urung dicopot. Oh. Kudune kacamatane mbahmu kuwi ditablek semen ngerti ra? Aduh kok atos banget ngono mesti. Ya ora ya kacamatane copot, matane culek kuwi. Wah, kowe sadis. Kowe ora sadis pe tak rungokke tenanan iki. Ora nek aku ya duwe pengalaman dhewe yo an. Kowe ya tau nguyu. Zaman kanggo ning daerah Jawa Timur kae. Oh kuwi ya golek tom bensin ki ora ketemu-temu. Wong sela geblet nguyuh, mudhun nang pinggir dalan. Heeh. Delalah yo ora denger wong bar di obong sukete, lah berodok kena kecucuk-cucuk. Kuwi dah senenge sukete ya. Aku ngerti dadi aku pomo sore yen tanasi lo dadi suket. Kowe pengen dadi suket. Wis aku ya melu seneng. Sesuk tangon kebon nang kono. Ora sudi. Dirabuk men lembu. Ora sudi tletong tok wong karo kowe dadi go Eka iki kok. Kowe ora ngerti. Letong tok. Ngomong-ngomong soal letong. Misale ana letong. Dipangan bareng-bareng wong telu gelem ora? Moh. Ayo mesti arep ngerebutan wong loro ta. Ayo. Nek kowe ana letong njur weruh letong ngene iki kowe neng kono apa mulih? Mulih no. Arep njukuk piring topek dhewe to. Aku ngerti. Padha ae. Mula yen ngomong karo wong tua aja ngrembug letong. Letong ki rasane enak apa ora? Ya ora enak. Ah wis tau ngicipi kowe. Pakde. Apa? Letong rasane enak apa ora? Wong kowe semangsul iki aku arep njok jeglongke. Masa wong tua tok kempongi no. Aku gelem aku gelem. Gelem piye? Dikempongi kagel. Tegese diapusi. Oh lah, iki lho tembung Jawa ki angel ngono iki. Kuwi. Saiki basa prokem to. Heeh. Nek mulane saiki akeh ditekankan pendidikan karakter. Karakter building. Bocah cilik saiki sok kurang ngerti budaya, apa-apa kurang subasita, kurang trapsila. Mung gacuke mung supaya ketok gaul. Nek dhisik aku karo Mas Petruk jek sekolah ki angger gurune rawuh mlayu sepedane dituntunke. Nginjak Subasita. Mergo nganggo rasa. Tata trapsila. Ah saiki ora kok. Cah SMA saiki ketemu guru ora nuntunke sepeda motore. Apa? Halo, Bro. Ngono ya. Terus anu ninggal etika. Nah, iki sing perlu ditanamkan. Dhisik ora ana wong krengan ngono kuwi ndang disidang guru. Saiki ana gladiator kuwi UFC. Heeh, karo padha penggembare Mas Anom ki, para KFC barang ki dadi siji. KFC kok KFC. Iki penggemar iki lho. KFC. KFC. Ki Anom Suroto Fans Club. Jadi kene iki akeh paguyuban termasuk di dalamnya KFC. Oh. Iki akeh ana apa meneh Den? Apa meneh Den? Hah? PSMS. Kuwi Medan kuwi persatuan sepak bola. Kuwi penggemar Persatuan Penggemar Wayang Purwo. Oh, iki ana.
Aku tak rani iki mau KFC ya. KFC. KFC ki lho, Kentucky Fried Chicken ka sing. Kentucky. Tulisane apa? Kentucky. Lah, wong tulisane kuwi kok. Ya entuk piro. Oke. Ya iki tegese rasa tresnane sedulur-dulur karo kabudayane dhewe. Sapa to sing arep njaga? Sapa to sing arep nguriri lan ngurip-urip nek ora bangsane dhewe? Kita terima kasih. Nek nganti diklaim negara liya awake dhewe kebakaran jenggot. Ya, kita terima kasih. Kanca-kanca ini sebagai fondasi tetep kanggo njejegake budayane dhewe hak milik kita sendiri. Ora usah tepuk tangan, Ki kayak support kowe kok. Apa arti sebuah tepuk tangan tanpa saweran? Dadi wah, ngono dilokke mandore kere ra gelem. Gelem aku. Sing jenenge ini penggemar atau sutrisno budaya kuwi ya salah satu penguat rasane awake dhewe. Komponen. Seni itu pada dasarnya pengen pamer. Lah yen kene pengen pamer kok ora ana sing dipameri lak ya ora penak. Sing nonton ora di perasaan berarti. Lho kok ora di perasaan. Arep pamer kok ora dipresani. Lah makanya kita merengkuh bareng-bareng supaya banyak penggemar dalam arti penggemar seni budaya. Penggemarnya banyak. Mbak bebek barang kuwi. Menungsa, wah kira langsung kalahi karo kowe tok. Kalahi karo wong ayu tok dhewe. Ayo. Pakde. Apa? Sakjane nggon dokter gigi yo. Ngopo? Neteli untumu lho. Wegah kapok aku nek dokter gigi. Ngopo? Wingi cekel polisi. Arep kerengan karo dokter gigi. Napa? Jare nek njabut setunggal pinten, Pak? 1,75. 1,75. Aku dijabut siji kok njaluk 220. Lah ngopo? Aku bengok pasene telu mlayu. Nika wae telu mlayu sampeyan ganti rugi. Apa ana pasien kok tombok? Pasien kok tekor apa ana nek ora aku? Ogah aku wis. Aku kok mau dadi. Lah ki perkara kowe bengok ki pasien lho. Sing telu mlayu. Lho niki rame selang name 75 to Pak? 220. 75. Ah sing telu mlayu sampean ganti rugi. Apa ana kok aku pasien didenda karo dokter. Lah nek aku nyalai lalu lintas ditilang lalu lintas ki pas. Ora nyalai yo lara kok karang sing lara sing ngarep sing dijabut sing mburi. Lho kudune ora trima Pakde. Ora trima. Lapor karo Pak Kapsulsek. Kapolsek kok kapsulsek. Kapolsek ora kapsulsek. Aku wingi bar kena tilang e. Apa? Gara-gara peraturan sing aku bingung. Piye? Ana peraturan ke kiri jalan terus. Terus? Lah aku ki jalan terus dicekel ki. Kuwi piye aturane? Perintahnya lak ke kiri jalan terus. Aku jalan terus isih abang dicekel. Lah, kuwi neng kono kuwi dununge rasa rumangsa ha ngrasakake. Sing terangno. Sing dikarepke ke kiri jalan terus. Kuwi nek menggok ngiwa kuwi entuk ora sah mandek. Loh, aku arep jalan terus kok. Ah, aku ora entuk. Ora entuk piye? Nek arep perintah iki ke kiri jalan terus, wong aku arep ke kiri kok kon jalan terus. Ki piye? Bingung ra. Mlaku mengiwa nek kuwi lho Le. Kowe ngiwa kuwi nek ngiwa ki ora sah mandek, ora sah ngenteni lampu ijo. Mergo nek ngiwa ora entuk kuwi mesti. Lah iki lak perintahe lak ke kiri ora sah mandek, wong kuwi ke kiri jalan terus kok. Lah nek pikir wae aku malah arep sulaya karo polisi lalu lintas. Ngapa? Aku meneng wae ning perapatan, ora lunga-lunga. Lah ya salah no. Ora salah no. Ngapa? Muni ke kiri ikuti lampu ki. Monggo tak nengke lampune ora minggat-minggat aku ya meneng wae to. Lampune minggat aku. Asem. Ketoke kowe karo aku, ketoke kowe iki luwih pinter jebule padha koplake ya. Maca peraturan ki kaku ya ngono kuwi ya. Nek mulane ora nono senajan tembung sak tembung wong Jawa ki singkat ning nganggo rasa le nampa dadi ngerti upamane. Le nggodhog wedang. Kuwi salah basa. Wedang ki wis dadi kok digodhog. Betul. Berarti ning nek wong Jawa ngerti. Dadi ora dijlentreke. Le nggodhog banyu engko gelas kek ana teh njur kek gula tok soki jarang tok udak tamune selak minggat. Ning mergo Jawa nganggo rasa rumangsa ngrasa. Kuwi terjemahno dhewe itu juga mendidik supaya kita pintar. Terminal iki geger. Ngopo meneh? Habis buang air besar disiram. Lah ya, kok geger ngopo? Geger. Wonge metu saka njero takoni,
Habis buang air besar, Pak. Ya, siram raine. Rasudi. Aku lunga karo kowe Rasudi. Kok golek mungsuh. Kowe pikiranmu ki piye? Maksude buang air besar disiram kuwi sing disiram air besare kuwi. Tulisane ora nggo yang buang nganggo yang buang air besar kok. Buang air besar disiram ngono kok. Ini ora Jawa ngertine ku siram air bar buang air besar Mas. Nggih piyok ngono. Gawake sikil kursi kuwi aku. Rumang saya kon dandani kursi bol keproke ndasku. Iki lho, mulane dalang perlu kanggo menehi penyuluhan. Ukurane tata terap sila ki nang kene. Wayang dilakokke unggah-ungguh karo ratu semene karo adipati semene iki nang kene. Dan belajarlah pintar mencerna perkataan maupun tulisan. Nah, kene ngerti. Kok ngerti piye to kuwi lho? Tegese kowe dong. Sing ora ngerti kowe bar sing jenenge disiram mau. Ora, le guyung kowe yo. Aku tak teruske ndagel meneh nyok. Iya. Wis sing jenenge ngerti ngadiman dosen isi. Kuwi tau nangis kekemekelen tekan Jakarta kuwi. Napa wong goleki ponakane jenenge Irawan, undang-undangan Irawan. Kok mlebu Jakarta mesti rawan kecelakaan. Waduh, nangis. Wah, dikira ponakane. Kowe pamit karo ibumu kok jebul kowe kecelakaan ning Jakarta wae. Terus lho ki piye to Ibu baca ki? Lho, piye apa nangis? Lah kok nangis napa? Rawan kecelakaan ponakane Dek iki jenenge Rawan. Kuwi maksude ki rawan kuwi dalan kono kuwi rawan. Iki rawan. Tulisane iku ora tulisane dalan kono ki rawan ora ana tulisane. Tulisane ya mek rawan kecelakaan ngono kuwi. Ngene lho ki iki dalan. Iya. Lah kon kono kuwi rawan. Rawan. Sering nggo kecelakaan. Sering nggo kecelakaan. Ora ana tulisane iki dalan sering nggo kecelakaan. Tulisane mek rawan kecelakaan. Aduh wah. Jebul kowe mati nang kene. Iblis Nek tunggalene kuwi. Napa? Baru polisi 200 meter kuwi. Dhuwure sepira kuwi? Aneh polisi mulane penjajah wedi wong polisi niki duwe 200 meter minggat penjajah. Patung-patung polisi kae nang Barawa gede-gede. Aku ming gathuke siji. Apa? Sate 100 meter kuwi. Sate polisi mau. Polisi 200 meter jajare sate 100 meter. Iki mangan keloloten lho. Iki mangan sate siji sujane setembus kene lho, Lek. Lah mangan ono ora ngene, ngene. Ngene-ngene ora ono sate kok jarak tempuhnya 200 meter. Tulisane ora ono. Wis sate 100 meter. Kok lak ngono meneh. Polisi 200 meter. Mangane apa polisi 200 meter kuwi? Ya mangan sate sing 100 meter kuwi mau. Ya ono wae kok Mas Petro ki. Wong jenenge iki Lah kuwi tunggale ngono kuwi. angger dipangan mentah kuwi mesti dadi masalah. Nggih. Iki ning gone wong Jawa ki ya nang kene iki. Mula sik rawan ki bareng ketemu jek slamet. Kula Lek, wah lah wan syukur kowe slamet nang kene. Tarane nika klentu Lek terus jak bali. Piye? Kowe nang Jakarta entuk gawean Kuwi ora? Bapak Irawan ki wonge ora mudengan. Wong dikirimi Irawan surat. Pak, aku lagi wae kena bis ngwangis. Waduh anakku kena bis kayak sing lara apane ngono. Lah rumangsane anake ketabrak bis. Kena bis ki dadi keneke bis, rumangsane kena iki ketabrak bis. Lah sulaya meneh to kuwi. Enake Bapak Irawan iki pateni apa piye? Aja dipateni aja. Lah ngopo? Agi dienggo sinau sesuk ujian kok ndak esuk. Bapak Wahan kowe njen Jakarta entuk gawean ora? Alhamdulillah. Ora entuk gawean mergo aku manut omongane si Mbok Lek. Apa-apa? Pamit karo mbokne Mbok, aku tak ning Jakarta golek gawean ya. Piye? Ya wis Le menyango. Wong tuwa mengistani karo ngandani-ngandani. Wis muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Ya tenan ora ana gawean, ora ana apa-apa ya bali nglantrung ngono wae. Pesate rawan iki. Iki lho. Kuwi jenenge sing rasane sing ora gathuk. Kata-kata itu doa. Ingatlah, hidup dalam 24 jam, dalam 1 detik mesti ono sing mandi. Mula yen ngomong hati-hati.
tidak ada apa-apa maksudnya ora ono alangan. Jebul ora ono gawean. Ora entuk apa-apa. Lah kuwi mandi ning seje jurusane. Ayo bapak. Masa nek mengistariane yo nggih muga-muga kowe ning apa-apa ning kono nggih. Oh, nggih malah cilaka mangke. Nggih tabrak truk niku. Yo nggih muga-muga ning kono entuk gawean, hasilmu akeh, jadi iso tilik simbok. Ya mergo kuwi kelingan mong simbok. Mergo surga itu di bawah telapak kaki ibu. Ora ono. Al janata tahta akhdamil umaha. Tenane iki artine apa? Lah, surga di bawah telapak kaki ibu. Kaki. Bapakku rabi meneh tak protes. Pak, kowe nek nganti nglarake atine mbokku sikat dhewe aku. Ki wong tuwa lho. Ora peduli mbokku arep dilarake atine wis surgaku. Arep duwe bojo meneh. Ngandhanang le surga di bawah telapak kaki ibu, aku arep golek surga meneh nggo kowe le muni ngono. Oh, gacul. Suwen. Sebo gacul apa-apa sebo gacul surgane ibumu. Utuh. Apa? Kursi sing dilungguhi bapakku. Karo bapakku gentho ndusik. Apapun yang terjadi karo wong tua ora itu. Ndak boleh. Mending kita pergi. Wis ngedemowo tidak boleh. Solusine ya musyawarah. Ora Solo iki ning Jakarta kok Solo. Nganggo si. Oh, nganggo si. Solusine. Solusinya jalan keluarnya follow up-nya. Ngerti follow up? Apa kuwi? Aku ya gak ngerti. Nggih, diselani tembang. Oke, ditajake, Pak. Nyuwun lelagon tembang kangen. Mari bergabung di IPRP. Oh, IPRP. Ikatan Penggemar Ringgit Purwo. Aku untuk saling bertukar informasi dan jadwal mengenai wayang kulit. Aku bardine diajak dari Bopo Bambang Harmanto. Nggih, niki nek wis nyandake niki aku seneng. Napa, Pak? IPRI kuwi ora mandang dalange sapa, sing penting penggemar wayang Purwo. Nggih, pelestari budaya tenan. Nggih. Berarti semuanya ya ikut nyengkuyung dalang sapa wae. Nggih. Panjen kuwi kudanku ya ngono kuwi nek seneng nyang wayang. Iki IPRP iki IP-ne sapa iki? IPRP iki IP-ne sapa? Mbok aku kumlotok dhisik ora ngerti kuwi IP-ne pira ora. Iki beda meneh. Matur nuwun IPRP. Nggih. Mudah-mudahan dengan adanya beberapa perkumpulan ini kesenian kita budaya Nusantara semakin akan lebih kokoh. Amin. Menjadi tuan rumah di negeri sendiri. Saking Bopo Harmanto dipun paring tali asih Rp200.000. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Niki sing nembang sapa ayo di kangen Pak. Nembang. Mbok nanjake yen ikan ku mesake wong iki sing saka anu Iramaka. Oh, niki cah Wonogiri niki. Dek Wulan. Sedih niku HP-ne batune entek sedih. Ora gelem nganti batu rek. Ya ora iso kok. Mriki Mbak Wulan kene nyedak Mas Garing ngene. Sake Eka kesel ki wong ikan wis doboli kok. Kowe lak urung dobol. Wong wis duwe anak iki kan urung duwe anak. Kan wis tak jahit, Le. Tak jahit. Jahit ora diobras wae mulai ndang dedel. Luwih kuat meneh iki coren ngono. Oh, ngene iki. Piye? Lho. Jan. Aku dhisik dek latihan karate yang remuh iki. Bocah kok. Entuk banjero. Kenyuk. Ya sing diarani wong wedok kemlawuh ngene iki. Pripun Mas Gareng? Disawang apa-apa kuwi enak ngono iki. Ya Wul. Lek tenan kowe karo aku mbok terus terang urung dibojo tenan. Dereng. Pacar? Sampun. Sampun. Oh ya wis. Kowe gampang patah semangat. Ya wis dipacar lho. Oh sing duwe bojo iso pegatan kok duwe pacar kowe gila. Lanjutkan. Wis, pegatno aku. Loh, kok aku sing kon megatke. Kowe ngomongamu Wulan. Senajan kowe wis dipacar. Nggih Kang Mas. Apa kowe iso ndak tresnani ya? Mboten. Wah mentah iki. Kowe kok kan. Kowe kok kan giringan. Lah kene tiwas giring kono mung mboten ngono tok iki. Kowe kok kan orientasi. Wulan. Inggih Kang Mas. Turu yuk.
Kuwi to the point tanpa sanggit blas. Lek gareng. Pak De Marwoto jebul enek kembarane. Narso. Alah, iki ya kemlohonan kementahan. Awang ngerti niki nun sewu Mas Petro. Nggih. Saderenge entuk pacar niki, rak kula sering ten Iromoko. Nggih. Ketemu dheke ngian. Ning mboten saya omong-omong kepengin ndak pacare gelo. Niki rak jane ajeng dadi kalih kula. Waune. Nggih to? Nggih. Lah piye kok nganti ra sido? Beda keyakinan. Beda keyakinan, oh beda agama. Mboten. Lah piye? Kula yakin gelem, dhek yakin ora gelem. Ya milih bubar no. Pun sida tadi. Susah. Wah, umuk. Ngene. Casing oke. Penampilan oke. Kari kualitase. Mutu suarane kaya ngopo? Mula tembang kangen. Tembang kangen dibawani mumpung ning Jakarta iki. Aku entuk wong kaya ngene malah omahku rusak. Ngopo? Gedheke bolonge cah cilik-cilik mesti. Marwoto kaya ngopo ya tandange. Ya nek tok bojo ngene iki aja ning jero omah. Nanti bendina ning jero sumur wae. Nek glagepen modal. Ayo dong. Iya, Mbak. Kangen basani bawani. Bawane kinanti mawon nggih, Pak. Monggo, sakersa. Wis diparingi kamardikan. Nggih. Tiba cek nunggu kok. Sik nunggu iki niki nganu terus. Nganu golek bis ajake nunggu. Ya mene rungono Transjakarta rungono engko Denkas. Sing ditunggu apa, Nduk? Nek gelem Gojek kuwi ana. Gojek. Sliramu rawo Ayu-ayu apa jenenge ora pati apik. Sapa? Wulan Sengsu kuwi piye? Sengsu lah tong sing asu. Ora Tengsu. Nek Sengsu apa? Tong sing asu. Ora usah nyebut bapakmu, ora usah disebut bapakmu ngono. Ora kae bapak ki rasu. Krek. Iya, Mbak. Terus ke? Jadi gareng aja diganggu. Wis ngono ben jeneng kowe. Wong nek arep setruk biasane iki awalane dhewe-dhewe. Permulaane ngono. Mending ora jejer wong ayu timbang setruk. Jejer wong ayu setruk ya sarpopo mutelat. Ahoh. Ayo, Pak. Kayak ndi ya, Pak? Malah kaya Dursasana. Tangis kang kebak tetunggo Sejaba apik suarane ning sing pinter gurune iki. Nggih, panjenengan cetan dasaranipun. Yen isinu pun mateng, SMKI-ne nu gurune mesti. Kuwi lambaran dasarane SMKI. Iki mesti le ngajari nganggo rasa pangrasa. Kang murakapi tumraping bebrayan agung ing alam donya iki. Aneh kono bahasamu dhuwur ram. Wong cahe ya dhuwur, aku basaku ya dhuwur. Ning gurune ki ora sepira jane. Apa? Wong guru ya ora menangan kowe. Lah kok ora menangan? Kalah karo Semar to ki mau jari Bathara Guru. Bathara Guru. Monggo.
sing dipilih saja orang ngawaki. Wah nyumet rokok, dut nganggo pipa. Enak. Sopo? Donya akhirat. Wah suara apik bocah ayu udut. Rokoke jalukan. Wong kok sirikan naten. Oh kowe iki sing jenenge ganjen ning kowe kuwi. Apa? Titik-titik serik ana wong serik ya ben kene duwe lakune dhewe-dhewe. Sesuk piye carane kowe iku ora usah meri, ora usah anu kowe. Piye? Alhamdulillah kowe anakmu loro wis dokter kabeh. Lah sesuk omong nek mulih karo anakmu. Apa? Supaya uripmu tentrem, ora kena penyakit. Njaluka suntik eutanasia. Marake sehat. Wis kuwi. Pinter. Wis ora duwe lelara nek kowe suntik eutanasia kuwi. Tegese sehat. Suntik mati kuwi jenenge eutanasia. Wah, cangkeme rapik. Ana anake dadi dokter apa? Ayo cangkemmu rapik, nek cangkemmu apik nek aku ketok bagus. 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 Ya kebak donga. Nggih. Ana sing dituju. Ki anu sinden weton pondok. Pondok pesantren, Pak. Pondok Glontor. Gontor mboten pondok Glontor niku mboten enten, Mas. Karo Pak Anom kok nesu to kowe? Mas Petro. Oh, Mas Petro. Mas Petro nek ora wani karo tembang kangen, Mbak Wulan. Monggo. Buka celuk. Ayo, balungan aja. Terima kasih Mbak Wulan sampun ngaturaken tembang kangen kapundhut dening Bapak Harmanto. Mriko apa ora diasta iki. Wul. Nyah. Iki digawa. Wul. Nah iki digawa. Lawange aja dikunci ya. Ngedek. Ora le dikunci ngapa le? Lho nek dikunci lak ora iso mlebu omah dheweke. Oh iya, Dik. Nggih. Saiki ganti Mbak Eka. Eka, lha nggih, nggo apa iki kok ngene iki? Ya nggo lawuh. Kok gulawuh bangsa mumpal apa piye? Ya wong kowe jeneng sing jenenge ditanjake. Oh ayo ngono kok nggo apa? Pangkur Semarangan. Wis iki wis iki nek ora
lasing dalma ututane menungso wis susah. Mesti kuate wis doboli ping loro. Kowe aja dobolan balene ya, Rek. Ditekno nyata kok ayo. Ayo. Mingkar mingkuring Awas, iki nggon gawat. Moga-moga kuat, Mbak. Kurang sithik yo. Alhamdulillah. Mboten napa, Pak? Wis lair, Reng. Napa, Pak? Kuning. Kok lair kok kuning lho, Pak? Lair kuning, lair bayi, Pak. Abang bayi ngoten lho Pak Mas. Rupane. Oh, rupane kuning. Bayi rupane kuning. Nggih mboten nggih telek niku kok. Karek Oh, garek iki. Suaramu, Kak. Suara iso go golekke utangan ngene iki. Ala aja ngono le iki kan mergo anu bapakku lho le aku. Bapakmu ngopo? Jamane jero weteng sering dikirimi mik. Hah? Sejuta dong. Suaramu apik. Kuwi mergone biyen rikala kowe urung lair ning jero weteng Sering dikirimi mik nang bapak. kuwi luwe apik aja mik tok sak salon kontrol iki lebokke. Ya ora le. Kok kowe dikirimi mik piye? Nyong ki mbiyen bingung nang jero weteng kuwi kan sesek. Ngopo? Peteng dedet. Betul. Lah nyong protes karo biyunge. Ngopo? Yo ora bola-bali kok ana ndas gundul wira-wiri si jane sapa? Jebul bapak ngirimi mik. Ana ndas gundul riwariwi. Wira-wiri. Ketaken. Ora lah, biyong kan mending ngene. Lah kok ora ditekoki? Ha. Lah piye ditekoki yo wong lagi dingok ngidoni e. Kowe bejo kuwi. Pripun? Sing ning jero weteng kowe. Ana ndas gundul ngidoni kuwi to. Heeh. Nek sing ning jero aku begitu ndas gundul metu urung ngidoni tak trulit ndase. Rampung sisan pralaya bebarengan karo Sumpah. Tembungmu keduren. Sinupa sinu Menawe karo tamrih ketarata nano pakartine ilmu Neno kang tumrap ning tanah Jawa
turi putih monggo Cok ayo Terima kasih. Reng, puncak ana Turi Putih apa karepe? Niki nggih spiritual niki Pak. Pripun? Turi putih. Turi iki ditutupi mori. Putih iki wernane. Elinga sok ben kowe kabeh bakale ditutupi mori putih. Nggih. Nah, ditandur neng kebon agung. Kebon agung niku kebon kok gede niku kuburan. Kuburan. Celeret tiba nyemplung yen wis dicemplungke kepundhung kembange apa gumantung tumindake rikala isih urip. Kembange iki bakal becik yen tumindake becik, kembange ala yen tumindake ala. Mula tansah budidaya supaya uripe kepenak, uripe becik, tumindake becik supaya sok cukule ya becik. Terima kasih. Nggih. Mas Gareng wis ngucai tembang Turi Putih. Turi putih niku nggih. Mas Gareng kali Mas Maroto lakon niki mau. Nggih, Rama. Iya dene ning kurangi sok disambung. Amin. Malam